wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Al ayah maba. Atur wonten ngarsanipun para alim, para ulama ingkang tansah hormati, wabil khusus dumateng panjenenganipun Gus Habib yang kula hormati, para bapak, para ibu, hadirin rahimakumullah ingkang kula hormati. Saderengipun acara kita mulai, monggo kita sarengan tansah muji syukur wonten ngarsa dalem Allah kanthi wasilah ucapan alhamdulillah rabbil alamin. Keranten nikmat lan hidayahipun Allah saha kawulujenganipun Allah ingkang sampun paringaken dumateng kula lan panjenengan sedaya, sehingga wonten dalu ingkang berbahagia menika kita saged menika pepanggihan malih kanthi keadaan wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa kemawon. Mugi-mugi nikmat Allah ingkang dipun paringaken dumateng kula lan panjenengan sedaya mugi tansah lestari widodo ngantos selami-laminipun. Salajengipun sholawatullah wassalamuhu katur kunjuk dumateng Tuhan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi ucapan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Kanthi pangajab mugi-mugi kita sedaya selagi umat dan penderipun yang senantiasa melaksanakan sunah-sunahipun sakiyatipun, mugi-mugi menjang fiyamil kiamah estu ya, termasuk golonganipun tiyang ingkang pikantuk syafaat junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak dan para sedherek, monggo panggihan menika kanthi kados biasanipun dipun awali kanthi maos syahadat kaping 3. Salajengipun maos sholawat, salajengipun menika maos menika sifat-sifatipun Gusti Allah ingkang kalih dosa, lajeng Al-Fatihah. Monggo acara kita mulai. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allah wujud kita mbako mukhallafatul lil khawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyah kodrat irodat ilmu khayat sama basor kalam qadiran muridan aliman hayan samian basiran mutakaliman. Allah wujud kita mbako mukhallafatul lil khawadisi qiyamuhu binafsihi
wahdaniyah kodrat irodat ilmu hayat sama basor kalam wandiran muridan aliman bayan samian basiron mutakaliman Allah wujud kita mbako mukhalafatul khawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyah kodrat irodat ilmu hayat sama basor kalam qadiran muridan aliman hayan samian basiran mutakaliman. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iya kan namanya. Iya kan Alhamdulillahirabbil alamin. Menginjak acara salajengipun nggih menika acara wedaran dumateng panjenenganipun Gus Habib wedha saha pangenan kawula aturaken. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula panjenengan panggihan malih kanthi keadaan sehat walafiat menika wau sehingga kula jenengan saged kempal manunggal teng mriki. Saben dina saben kula jenengan wonten ngatenaken pertemuan sifate Gusti Allah niku boten ketinggalan. Lah krana apa? Teng mriku wau nek kula jenengan pahami ana ing sifate Gusti Allah niku wau niku makom tajarine Gusti Allah. Temriku. Kadang ati kan terperangkap ning tajale sing piye to? Oh kabeh Gusti Allah. Kan ngaten. Nah diki mang memahami ana ing sifate Gusti Allah sing kalih dosa. Lah iki lho. Sehingga awet dhewe wis enek. Kaya iki mang ya uripe kono, iki ya pangrungune kono, iki ya pandelenge kono, iki ya ilmune kono. Sehingga iki kene. Lah tanpa disadari ana ing saben dina awet iki mang onekne lafaz-lafaz niku wau iki mang makom tajali. Pun jelas nika. Sehingga ati iki kene temriku wau apa Allah wujud. Nah temriku kan ati iki mang gak nyadari. Ya krana ya kurang dikeru. Saben dina diwaca sifat 20. Jare iki mang lho iki pujane arek cilik-cilik kan. Padahal temriku wau iku lho tajarane Gusti Allah. Temriku wau wis gene rasa meneh. Wong kabeh yo akbare Gusti Allah. Kabeh niki wau nggih
ana ing la haula wala quwata illa billahil aliyadzim temniku. Nah, untuk menuju ke sana balik meneh awake iki mang kudu ngawarui awake dhewe meneh. Kok baru bisa ke sana. Oka ujuk-ujuk ning kono gak iso. Iki kudu ana proses. Proses ati iki mang mlaku ke arah situ. Prosesnya awake iki mang balik meneh ning ilmu. Awake iki mang peruh karo ilmu-ilmu sing ngoten iki wau kan iki mang jembatane awake iki mang mlebu ana ing sifat 20 Gusti Allah. Kalih ilmu jembatan. Nah wis jembatan kaya ngono. Aja mengagumi jembatane. Aja tunggu jembatane. Dang liwat to. Kain dalan. Sehingga ana kono ati ki mang ana ilmu makrifat, aja cuma roh tok awakmu. Aja cuma ngerti tok. Deleng. Dan ngerti yo, rohmu iki mang jek jembatan. Deleng piye keakuane awake dhewe. Awake iki mang ora roh tapi ati iki mang dirohni. Ati iki mang gak paham difahami kali Gusti Allah. Sing dudu awake dhewe sing paham. Nek kono dudu awake dhewe sing roh. Ya selama iki kan ati sering aku. Aku ngerti, aku paham, aku wis makrifat, aku wis hakikat. Padahal jembatan. Ngono seneng awake dhewe. Bangga awake dhewe. Padahal guru mlaku bangga. Temen iku kula jenengan kata sik jalan di tempat. Jalan di tempat. Sampai kapan hati cuma jalan di tempat? Dan maka itu supaya adik memang ben gak jalan di tempat itu bagaimana? Sing ngaku ki mang rohmu ki lho delin. Sing kono ati ambek akal wis gak ngomong meneh, nek iki mang iki lho rohku. Iki lho rasaku. Pun mboten ngoten. Jenapa dereng saged disalehni akalan atine. Mangke dereng saged mlebet ten sifate 20 wau. Dereng saged. Meskipun bolak-balik adik mang ngonekne bolak-balik ngene dereng saged mlebu. Lah mlebune nek kono apa kepinginan awake dudu. Justru nek kono iki mang delai iki mang delene akale awake dhewe, delene atine awake dhewe, delene nafsune awake dhewe iki lho. Lah mangke secara otomatis manggone kono bukan keinginan awake dhewe. Nek kepinginan awake dhewe iki balik meneh rekayasa nafsune awake dhewe. Nah wis rekayasa kaya ngono, jelas nek kono iki mangko diomong-omongne kanca-kancane. Diomongne. Padahal ten makom tem niku wau, iki wis genek kalimat. Kok enek kalimat. Iki wis genek rasa, kok enek rasa. Wis genek bayangan meneh, kok kena dibayang nih. Sehingga sing diomongne iki mang jek ning angen-angene. Jek ning angen-angen. Lah ngono seneng awake dhewe. Jek tembung jari tok lho seneng awake dhewe. Nek kono wis genek rasane. Nek kono engko rasane ayem yo rene. Rasane seneng yo rene. Rasane penak yo rene. Genek.
Nah iki mang jek gunakne alasan jenenge nafsu ngono. Seneng yono, marem yono, bangga yono, pengen dudune yono. Lah mula sangga iku ati mang ke arah situ iki mang difahami ning awake dhewe dhisik. Rasa memahami tanggani. Fahamano ning awake dhewe. Lah kali ilmu-ilmu sing ngoten iki lho, iki iso apa? Iso ngeker ning awake dhewe, iso memahami ning awake dhewe. Akal iki yo dikek tugas. Ati ya nek tugase. Nafsu ya nek tugase. Sukmone enek tugase. Dene tugase dhewe-dhewe. Sehingga ning awake dhewe iki mang meskipun ragane iki mang siji, penggunane akeh. Nah penghuni nek kene iki mang punya peran masing-masing. Punya peran. Sehingga kaya obahmu iki lho sing jenenge roh idhofimu paling ngono. Kaya dene awake iki mang kaya kewan gerakane tinggal kaya kewan iki lho. Roh hayawan. Enak nang awake dhewe. Sehingga nek kono iki mang enek roh sing jenenge roh suci. Roh iki mang hubungan langsung karo Gusti. Niki cara wilayah iki kan roh suci ki mang presiden. Sing bawahi roh-roh sing ning kene. Nek kene ana sing Perdana Menteri ya enek. Nang awake dhewe RT RW ya enek. Enek kabeh. Sehingga apa diibaratne kaya awake iki mah ibarat suatu negara. Lengkap nek kono. Enek sing mimpin, enek sing dipimpin. Berarti nek kono piye? Pemimpin iki mah gak iso ngadeg dhewe. Berarti iki mang mimpin iki ada yang merintah lagi. Sing mimpin iku wau enek sing ngobani meneh. Dan kadang ada kan belum bisa masuk ke situ, sombongnya di desa ini. Sombong. Keakuan iki lho di desa ini. Dimuncul nih. Sehingga dadekne buteke awake dhewe. Seneng nafsune. Bangga. Omonganku iki mang dinut wong, banggai. Wong kabeh iki ngrungokne omonganku, bangga. Iki nafsune. Lah nek kene iki kudu ngawur kedudukan ning awake dhewe mang. Perwilayah ning awake dhewe iki enek penguasaan dhewe-dhewe. Enek. Sehingga nek kono awake dhewe kan jero iki rasan-rasan. Mbah gremeng-gremeng ngopo nek kono. Mbah ngarane apa? Akal ya iso gremeng-gremeng. Ati ya iso gremeng-gremeng. Nek kono iki mang gremenge ya iso ndadekne kufur awake Gusti Allah. Iso ndadekne. Sehingga ana ing toriko kan ada titik-titik di situ. Nah, titik-titik itu kan tempatnya nafsu.
nafsu. Sehingga temen iku wau supaya iki mang nafsu iki mang ben gak berontak iki mang piye? Cara ana ing perjalanane zikir karo Gusti Allah. Ya temidel dilewati. Sehingga keakuane kowe gak muncul. Ditelah titik imang Allah, ditelah titik imang Allah, ditelah titik imang Allah, ditelah titik imang Allah. Allah kabeh. Sehingga engko wis genek keakuane ning masing-masing wilayah ini. Engko wilayah akal yo gak ngakune, wilayah hati gak ngakune. Wong kadang bingunge awake dhewe ning kene. Awake iki mang wis gunakne kendaraan atau lafaz Allah sing kono iki mang dimuni dhewe-dhewe ning akal iki lho kok niki mang Allah ana ning kene wong ati yo ngono aneh-aneh lha iki lho berarti piye adik iki terperangkap sehingga kono adik iki mang gak iso ngendhalekne sing awake dhewe gak iso ngendhalekne nafsune gak iso ngendhalekne akale gak iso ngendhalekne ning atine. Lah kudune kan dikendhaleni kabeh. Kaya ning kene awake dhewe iki mang roh gerakane akal roh. Gerakan ning ati roh, gerakan nafsu roh. Awake iki roh sakjane. Lah selama iki adik penonton. Delok to. Atiku karep ngene lho iki lho. Muni atiku karep ngono. Berarti kan awake iki lho. Akalku pengen gini. Tak rasa-rasane kok koyo ngene lho. Sajane iki mang sapa iki? Lah supaya kabeh iki mang ben nyawiji. Kaya akal koyo nyawiji, ati yo nyawiji, nafsu nyawiji kabeh, wong kabeh Gusti nduk. Sing kono iki mang wis genek rasane maneh. Wis genek bayang-bayangan maneh. Nek kono wis genek aran maneh. Nek kono gak diarani padang yo ora, diarani peteng yo ora. Diarani adoh yo ora, diarani idhek yo ora. Ora enek kabeh. Ya mangke secara otomatis mungkin. Secara otomatis awake iki masuk ning makom ana ing sifate Gusti Allah. Sing kono iki mang duduk kalimat meneh. Duduk rasa meneh. Antar temen iku wau gak kena diungkapne. Gak kena. Lah meskipun wonten kados kula jenengan ngungkapne lho, ingsun sejatine Allah wonten ngoten. Padahal iki wau kan iki lho sing kurang pas. Ya karena apa balik meneh? Iki jeneng akal. Iki jeneng rasa. Temen iku wau mukhalafatul lafati si beda ambek ciptane. Lho nyapa adike mengaku-ngaku. Adike ciptane. Temen iku wau wonten ing bakoke Gusti Allah. Lha adike mang iso berubah. Ya kok ngaku-ngaku. Jadi nek kono iki mang belum bisa masuk ke alam ini. Belum ke alam ini belum. Iki jeneng jobo. Jeneng jobone tok. Iku cuma ngaku-ngaku, padahal belum. Lah kalih dasar-dasar ana sifate Gusti Allah, temen iku wau sehingga adik mang ben gak terlenane. Awake iki ben gak terperangkap nih karo nafsu-nafsu sing ngaku-ngaku sing ngoten iku wau.
sing ngendhalekne akale dhewe, sing ngendhalekne atine dhewe. Ana ing bakoke Gusti Allah niku nggih pun jelas. Ana ing mukhalafatu lil hawadits ini pun jelas. Wis gak padha, lah kok ngaku. Lah niku. Saben dina awake iki mang zikiran la ilaha illallah. Nek adik mang jeneng kulit. Jeneng jopo. Cuma engko yo gawe zikiran tok. Cuma engko dadi ngobani lambe tok. Lho padahal la ilaha illallah iki mang apa? Iki alam dunya saisine iki la ilaha illallah. Dudu awake dhewe tok, bukan. Sekabehane. Lah apa maneh ati iki mang zikir ana ing lafaz Allah, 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 Allah. Wong kadang kan terperangkap ati iki mang ning rasa. Ning rasa. Krone iki mang ati iki mang belum paham ning lafate temniku wau, zikir digawe. Ana ing nafasi, mlebu metu Allah, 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 baru nimbuni rasa. Nek adik mang gurung paham betul lho kok iki mang malah ngundang rasa. Ben mancing ning awake dhewe. Ben melok ning ragane awake dhewe, ben mlebu ning ragane awake dhewe. Lah terperangkapne awake dhewe. Sehingga nimbulne rasa. Temeniku wau keakuane tambah banter. Karena zikire wau kan disertani nafsu ya. Kepinginan. Sehingga zikire iji reget. Temeniku wau nimbulne rasa-rasa niku wau. Lho pada temeniku wau nek dina apa dikimang pun paham nek sekabehane Gusti Allah zikir awake iki lho. Wis pendzikir alam niku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Adeke zikir alam. Alam roh sampai alam akhirat. Nah, perjalanan rohnya. Pun zikir sedaya. Sehingga apa bukan ning kene Gusti Allah bukan. Nek kono Gusti Allah gak mangkon, gak ngengkon. Wong sedayane nggih zikir gak awake dhewe tok. Ciptaane kabeh iki mang zikir maring Gusti Allah. Sehingga temeniku wau dina pati iki mlebu ning kono wis genek rasa meneh. Nah wis genek rasa, wis genek keakuan meneh. Kak nimbulne keakon-keakuan sing ten awake dhewe. Dina pati iki mang memahami ana Asmaul Husna sedaya niki wonten. Cuma ketemukan dengan bahasa Arab. Sedaya nggih niku. Obahe awake dhewe, menenge awake dhewe,
utawa alam donya saisine iki lho Asmaul Husna. Jadi gak ning kene tok. Wong kadang ati ki mang disalahgunakne. Ayo wiritan Asmaul Husna, kok hajate engko ben dikabulne kabeh lho ngono. Ini kan ya ning syariat maneh. Alam dunya iki lho saisine iki Asmaul Husna. Jadi itu glegere awake dhewe tok sekabehane. Ngantos temen iku wau kewan cuwili sing kaya ngono yen ndelok ambek mikroskop sing ngoten niku ki lho Asmaul Husna Gusti Allah. Ngono kadhe ngaku-ngaku. Aku ngerti, aku paham, aku duwe. Lah ngerti yo. Awake iki mang dikai alat sing jenenge akal, jenenge nafsu, jenenge sukma, jenenge ati. Iki alate awake dhewe. Dadi iki alat sing kaya ngene kan, iki gumantung ning Gusti Allah. Lho kadang iki mang gumantung ning alate. Gumantung ning akale, gumantung ning atine. Gumantung ning nafsune. Ana kono ketikan terperangkap ning awake dhewe-dhewe. Nyatane nek iki terperangkap. Adik mang jik maidu ambek liyane. Jik maidu. Awet iki mang jik merendahkan orang lain. Karo keakuane awet dhewe. Merendahkan kalih kefahamane awet dhewe. Merendahkan kalih keilmuane awet dhewe. Merendahkan. Yo padahal awet iki mang disukani kendaraan jenenge ilmu iki memahami supaya adik mang ben gak merendahkan orang lain. Dan ngerti yo sing ngobani kae ya Gustine. Lho. Iki ngono. Muga malah ge ngantem. Sing ngobani wong muring-muring nang awet iki ya Gustine. Sing ngobani niku. Lho kadang adik kan gak kroso. Adik wis menduakan Allah gak kroso. Kono saking ngalusin kono gak bisa terdeteksi. Nah mulai sangka iku balik meneh ya ayuhan nafsul mutmainnah irji ila rabbiki. Lah tem niku. Balik ning kabeh. Ning ngene Gustine. Sing ngobahne Gustine kabeh. Dateng niku wau kados kula jenengan saged nek bahasane saya kan diaplikasikan di diri kita sendiri, di keluarga kita, di masyarakat. Sehingga apa? Awake dhewe wis gak maido-maido maneh. Sehingga adik mang urip iki diuripe dhewe. Uripe Gustine. Lah ngoten iki aja diungkapne. Aja diomongne.
Iki ge pribadi dhewe-dhewe. Iki pribadi. Dene apa iki mau sampean toni lho. Iki wirange sampean. Nyuwun sewu nggih. Nek iki sampean toni berarti sampean iki mang cepet kelambi udo. Cara bahasane ngono. Gak isin ta sampean iki. Lah mula sangka iki mang kelambi iki mang aja nganti cepet. Ben nek kene ae. Rono napa? Balik neh beda kali ning syariat. Ning syariat lho, omongne enggak masalah. Tapi temen iki wau, ini enggak bisa. Ini menyangkut pribadine awake dhewe. Jangan sampai adik ngomong sembarangan ning nggon. Yen iku wau wirange awake dhewe. Joko tenanan. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi sedayane saged nampi, sedayane mangke nggih saged nglampahi, saged istiqomah. Amin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya kana wa Sangking kaula, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil makaten kala para derek sedaya menika wedaran mugi-mugi saged damel kita damel bekal damel melampah menuju Allah Subhanahu wa taala. Apabila wonten pertanyaan monggo Ibu Nur Ayun monggo Bu Armi, Pak Jainul monggo. Mungkin wonten tambahan saking Abah Oyum monggo. Sangat diharapkan. Nambahin apa? Cara elek nglakon. Ya. Tambahin ngoten. Oke. Pak Yono monggo. Aku setanggon mau. Ya. Alhamdulillahirabbil monggo acara kita tutup kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Acara salajengipun acara santai. Nggih. Saking kawula pilih wonten kiklap anggen kula matur kula nyuwun samudra pangsami ingkang sak kathah-kathahipun. Sami-sami. Usikum manafsi bittaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kan?